Set bel. Ing wayah awan, Darwin sing dadi murid SD lungguh karo sabar ngenteni pelajaran diwiwiti ing kelas. Banjur guru teka ing kelase Darwin lan ngomong yen dina iki dheweke bakal sinau pelajaran matematika. Sugeng siang bocah-bocah, dina iki kita bakal ngerembug babagan matematika. Matematika maneh? Alah, males banget aku karo pelajaran kuwi. Nanging, matematika iku penting Gumbal. Kita perlu ing saben dinten gesang. Inggih Darwin, matematika bantu ngatasi masalah. Banjur, pelajaran diwiwiti. Darwin kanthi teliti nyatet pelajaran matematika kanthi bungah banget. Darwin, apa kowe iso bantu aku iki? Walah iki, oke Gumbal, aku bakal nerakake marang kowe. Esuke, dheweke njupuk tes matematika sing metu iku dadi rasa wedi marang Gumbal. Aku wedi Darwin, mengko nek nilai matematika aku elek piye ya? Ora usah wedi Gumbal, kowe kudu berani kaya Bill Gates. Matur nuwun Darwin, wis semangati aku sing isih wedi iki. Wong loro mau nggarap soal-soal kasebut kanthi tekun lan lincah. Pungkasane, dheweke entuk biji sing nyenengake ing kelas kasebut. Anak-anak, ing kelas iki pancen hebat. Iki mbuktikake yen sinau lan makarya bareng iso entuk akeh. Banjur, Darwin lan Gumbal ngerti amarga pendidikan kuwi kunci kanggo masa depane. Loro-lorone ngucapke matur nuwun kanggo pelajaran berharga sing disinaoni ing sekolah.